Ayu ki engko bakale sing klasik-klasik kuwi ayu. Ayu ki ora perlu maju ora apa-apa, santai wae. Kowe kuwi kok sing khusus iki sing wong kentir. Sing sindan kentir. Ayo, wis. Apa? Kene ndredeg ngono malah. Cendang. Cendang. Ayo, nendang ya ora apa-apa wong sikile ming cendrek. Yo. Ya nendi? Liwong. Ya, ndene pengin njaluk pitaku. Apa gedhok apa? Arep tak tuntun kok. Pengumuman wonten ingkang kehilangan kunci mboten? Menika. Mau nemu nendi?